buat Bapak Keamanan Satgas Kopi Kapolsek Koramil juga terima kasih banyak. Buat Pagar Ayu, buat tamu undangan.
Kanjeng Putri
Bola niki kalian kuat tambal ngerasa kena tambuh. Sampean sedina loro iki kayane lagi utek saglemek pusing sairing. Dados mangga beli wonten sampean ngupai pejangan kalian pula kelawan kuat tambal mangga apa sing gak dipikirakan. Mugi Kanjeng Putri leres capek wacilong mangga paparaken sarang kula kari wacilong angga leres wacilong kuat tambah tapi sampean ngomong lagi sapa sing artinya kula menang kelawan duduk sapi dari sini sampean ngomong kula dewek ora paham apa sing dirasakan temen kula sing sebenarnya sing senyatanya kula lagi gak tresna ngolani. Ah ya mangga pikiranku hari mau kotor mangga pikiran mangga. Thank you.
arep ana sing ngomongkan penting bisa mau kayak sing bisibis ngomong kayak bengen-bengen kima kita kuis tua terus terang kita mau pengen dikawin ya walaupun kawin tua berjalan sekarang kita jari sampean mau kita mau diunggulkan kayak bengen-bengen. Jawab, Riben. Kuita sinap, yang orang bakal dia duit. Satu umpang gak kudu dia duit. Untukku berase, untukku kunire. Mual kuning-kuningnya dari itu penganggu ajan. Yang kok sabar kayak dingin. Ayy, jadi sing dipikiri duit. Kang kader lumbus tua, sampean tua, pula tua. Kawis kok dina Sabtu ya, tanggal telu, kawin aneh. Tapi agen jaluk tira ria dari kelangka, aneh. Ngerti mah, asal bisa.
awit seno masih perawan kian wis rangda terbang gede ningka berang kawin tua bareng seneng asal sahna jan setumpeng pengantenan numpak Depok wong loroan tambah kangen sawise lawas pisahan beli katon bujang perawan duda rangda dan lumayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah siang iki sesarengan kula badhe ngawinaken pengantin lanang pengantin wadon. Siang iki kula badhe tanglet pengantin lanang pun wonten. Wonten, Pak. Pengantin wadon pun wonten. Wonten, Pak. Saksi, wonten. Wonten. Wonten iki kula data. Sinten namine? Memen, Pak. Pengantin wadon namine sinten? Karmi Karmila, Pak. Arek wali pengantin wadon niku di wonten-wonten. Bapak ngendi? Wali Hakim, Pak. Bapak iki mulai pun kedah. Saniki sampun wonten sedanten, wali wonten, saksi wonten. Hubungan niki pengantin-pengantin pun sepuh dados kula awali. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Saniki sobungan kawinan pun sepuh dados boten-boten dadah tamali niki pun sah miturut Islam. Saniki tinggal tangleteng saksi saboten. Alhamdulillah. Bonap sakene kelaksanaan najan kawin tuasan sing penting asal sah. Cocok. Kawinan najan setumpeng sah berarti ya harus beda utang beli ah kita mah kurang kaci ora sah kita masih bengen di bayang-bayangan aku kawinan ku aa pengen iku numpak Depok ayang apa wong numpak Depok ya kawinane numpak Depok diarak kayak bocah zaman biyen kah. Karena pada asal sah, ini jalukan sejen mani. Gak usah, tak kayak konon marta putih. Aku harap tanggap nasinya Depok. Beneran? Udah lumping. Ngarak-ngarak. Berokan, terus diarak-arak. Yes. Kok tanya gitu? Dina Senen, ya? Itu dina Senen. Arak-arak aneh. Kamu pengen dirias asin bagus kayak wong nom tak. Ya kok dibabai kalau gedung nangka. Mang, gedung nangka.
ngandek babae sing bagus. Sing endi babae sing bagus? Oh, kira-kira apa? Sing endi? Sing kira-kira bagus. Jadi nampak sing ngedepok. Larake numpake sing ngedepok karo buta sana. Terus ambil londel dibabai. Gitane kan wong loro numpak ora. Dulu wong supenirane masalah pembayaran inilah itulah makan kone sampean kan jare kedue ake batur-batur sekolah kone kan kon pada nyupenir gitu dikumpulaken supenirane kita dikumpulaken oli beras sekati rongkati dikumpulaken dole kanggo bayar arak-arakan dengan wong kondangan kolakak ya sampean ngeter bae ajare iya oke ya deh. Tengah wengi nyawang langit padang wulan, ingat lagi kerang-raman kerung-ruman kedanan ingrang dah kembang wonge prigel pantes sopan. Sawise lawas pisahan
pohon bujang perawan duda rangga gan lumayan. Duda rendah